Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Lur, aku hari Sabtu berkah. Endi? Ngarep piro? Piro? Ya njane ngono kabeh, ya njane ngomongi ngono, Mas Mbara arek ya ngono. Nek ngomong jane ngono. Mas Mbara arek kabeh ya ngono. Iya sih, Mas Mbara arek ya ngono, gak kaget wis. Assalamualaikum, iki hari Sabtu berkah lur. Hari Sabtu berkah penutupan hari Sabtu, minggu libur. Minggu libur. Lagi aktivitas hari Sabtu berkah, akhir pekan ya lur ya. Iki sik tetep ya. Produksinya sik tetep nomor 9. Tetep pos 1.800 belum selesai, belum kelar. Terus yang ngono aku nyetil gak akeh lur ya. Arek-arek wis rame jam 6:30 lebih 10. Terus maka sudah nonton. Assalamualaikum. Sik lanjut iki lur, jam istirahat kita lanjut sik pos tetep nomor cuma nomor tok ya 3940 iku tok ya. Wis ya lur ya, iki tak sepirno harapanku aku tetep. Makasih.